Bendarane mlilik-mlilik kok. Aku ya ora ndek salah bendarane mlilik-mlilik. Mripate ape ucul kok. Ampun ngoten Andara. Tak rungokno saka mburi kae nek do lelagon kae ya sajak gaya. Gayeng Andara. Malam ini. Ning ora nggo ngene lho Ndara. Bareng ngerti raimu kok klawu. Ora klawu iki Ndara, ireng dop. Wis ireng dop ndok nyek. Make up-nya jaluk. Hah? Aja bater-bater Andara. Sembarang jaluk bareng tekan jaba diubek-ubek. Modal ale. Seneng ya seneng ning ya aja nganti kesenengan. Nggih. Mergo kae pakaryana ning mburi kae durung dek rampungake. Oh nggih Ndara, kula tak rampungake wigati sing teng wingking. Kula nyuwun pamit Ndara. Ya. Repot-repot. Ya aku mau wis dikeki. Nuwun para lenggah kakung Smawana Putri, sasampunipun panjenengan sami diaturi suka parisuka kaliyan kadan seniman seniwati Wahyu Putra Wijaya ditiari kalenggahan partian punika kepareng kula hanyangkul gati napa ingkang dados panyuwun ingkang hamenggo gati nunyuh Bapa Suhartono Ibu Siti Nur Faikira meninggih boten sanes hanetepi adat tanah Jawa badhe Lukas Sukerto putra ingkang namung sawiji meninggih Nandang Sukerto untanganting Nak Mas Bagus Muhammad Fikri Saputra. Mugi saling ganti para madya wasana rahayu nirwikara kajaba ingkang dados sedya kabucal sedaya sukertanipun dadosaken putra ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa pinaringan panjang yuswa tuan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun kepareng kula pitepangan anggen kula mratitesaken pangadeg adicara pangruwatan nuwun inggih pinaringan nama Raden Pendul. Dening sisihan kula Raden Tembem paringi asma. Kula janji kalian gegandingan kula titiari kalenggahan parigan Kamis wage kuwatur tumuju wonten ing tlatah Gondang Manis. Isang adawing tlatah Krambat Jinaturata kajawi ngudara ugi wonten ukara wigati kang bakal kula atur kelawan sisihan kula. Dening saged jumenengipun Raden Tembem wonten ing papan pahargyan mbok menawi kanthi tembangan sawetawis Raden Tembem jumeneng wonten ing titiari kalenggahan pahargyan sonten punika. Duwong ayu bebujaning ati kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku dhewe
Besok kapan kesempatan cecer lan wong ayu umpama sira nah kodho tanpa praos sasedaro ten pepatri nyidam sariah kendating dongaku katresnanku marang sliramu. Anjih semanten ugi kula lho Kakang, sing penting mboten wonten cidra antaraning panjenengan kalian kula. Aja ndek padakno dagelan. Dagelan sing pundi? Mosak masik. Nalikane roe dalu ati damelangan suka sawetawis menika damel sakjroning manah dunya. Kasunyatan iki dina ora mung sliramu kelawan aku, Bapa Kang Hamenggo Gati, Bapa Suwertono, Ibu Siti kae ya tak jaluk tansah anggone bebrayan kae atut runtut nganti kaken-kaken ninen-ninen. Kula wentah Kang putra nganti akhir diwasa. Anjing mugi sak mangkene putra menika dados putra ingkang solih migunani kagem bangsa nusa lan ngabekti marang
wong tuwa. Tiyang sepuhipun kekalih. Ya ora mung iki dina kasunyatan kaya mangkono Ngudarasa wis sak mestine anggone awak dhewe babagan bebrayan. Nggih. Kasunyatan ana ukara wigati kang bakal tak aturake marang sliramu. Janjane menika wonten wigati menapa to Kakang? Ora tak sirak yen to sekawit aku mbabat alasan ing tanah Pluit Jawa kae paring sesanti yen to aku kuwawa bakal paring pitulungan marang kadang gesang ing tanah Jawa. Nggih. Ya kasunyatan iki dina pikantuk cecala utawa nawala tiban kang teges awak dhewe kudu mratitisna pranatan ing tanah Jawa pangadeg adicara pangruwatan. Ananging menapa ingkang panjenengan sumelangke Kakang? Merga ana tetembungan kae sapa kang sinamberan jejibahan pangruwatan kudu piyai kang sepuh ora mung sepuh yuswane uga sepuh babakan kawruhe. Ananging yen to bab kawruh menika panjenengan lak nggih mboten kirang-kirang malah luwih-luwih yen to anggepane kula. Ananging amargi anggenipun bebrayan menika dereng pinaringan momongan menika ingkang tasih katon muda taruna Kakang. Lah awit awak dhewe rak ya durung tau sinebut bapa lan biyu. Leres. Mula saka iku reneng sliramu rak ya jisianku mbat caturmu iki dina tak antu. Nggih. Mergo aku bakal nampa jejiban yen to nolak kurang prayoga. Kudu syarat sarana piye to, Mbeng? Umpami sakmenika panjenengan kalian kula nylamur laku gantos jejuluk ngoten pripun Kakang? Lah, kok ya jumbuh kelawan pamikiranku. Nggih. Ngelamur laku kang ateges awak dhewe kae jumbuhake kahanan. Leres. Yang disawang marang kadang gesang ana ing tanah Jawa awak dhewe sajak wis tuwa anggone babakan Yasa. Leres. Ana tetembungan uga sinebut ana ing tanah Jawa kae kaki lan Nini, nini. nggih. Ya to, wong piagung kakung saha putri sing wis lingsir yuswane. Nggih. Jumbuhake kahanan iki dina ora sinebut Raden Penthul kan Raden Tembem. Nggih. Ganti jejuluk kaki legek telah ini legek. Kaki legi dalam masa menika. Kaki legi ya. Ini legek. Lah pas to yen mangkene wonten kadang gesang nyuwun pitulungan marang panjenengan nandang pangkruwatan menika lak nggih sampun Wis boten sak mestine mujiwane. kaya mangkono. Anjing. Ning ya kok ya beda kaya padatan ya. Kaki legi ya. Kepiye? Sak sampunipun anggenipun panjenengan kalian kula nylamur laku menika prenjak tansah ganter-ganter lho kaki legi ya. Lah sasmitaning tanah Pluit Jawa. Yen tono penjak ganter-ganter bakal kamu tumuju sakjroning rompok awake coba dirandu. Terus menika Kang. Kaki legi ya. Ini legek. Dereng dangu anggenipun prenjak sing ganter-ganter tansah sansaya banter menika wonten tamu ingkang rawuh kaki legi nggih. Wis sak mestine iki dina bakal tak purba amit awak dhewe iki rak ya durung pono sapa kang tumuju sakjroning rompok awake. Leres. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, Bapak. Wonten ateges kula tamu ing kahanan paharjan punika. Kula badhe nyempesa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika pinaringan asma sinten saking tlatah pundi? Kula saking talangaturipun Bapak Suhartono dalah Ibu Siti Nur Faikiroh ingkang mijil saking dusun Gondang Manis Wetan RT 0 kalih RW 03 Desa Gondang Manis Kecamatan Bae Kabupaten Kudus ingkang sepindah badhe silaturahmi dalem lipun rompok kaki legeyek dalan ini legeyek ingkang kaping kalih Bapak Suhartono dalah Ibu Siti Nur Faikiroh badhe nitipaken putra ingkang namung setunggal kaki legeyek ingkang gadhahi gethek ciri ontang anting ingkang keparingan asma Muhammad Fikri Saputra. Nuwun sewu Bapak Suhartono nggih leres. Leres. Soibi Ibu Siti Nur Faikiroh Nggih. saking tlatah Gondang Manis leres nggih. Leres. Kula pun kaki legek telah punika sisian kula ning legek. Anggenipun panjenengan sak keluarga atur silaturahmi. Kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih. Bu, mengko wigati ingkang kalih lumantar talang atur panjenengan bilih titiari kalenggan punika Bapak Suhartono Ibu Siti Nur Faikiroh
netepi adat tanah Jawa. Nggih. Gadhahi putra namung sawiji, mijil kakung nggih Muhammad Fikri Saputra. Kang nandhang Sukerta ontang-anting. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula lumantar kula dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerta putra panjang. Nuwun sewu Bapak Suhartono Ibu Siti Nurfaikira. Nggih. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan dumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lahir batin, Pak? Ikhlas nggih, Ibu nggih ikhlas nggih. Badhe kula tampi putra panjenengan semonggo. Bapak Suhartono, Ibu Siti Nurfaikira, panjenengan ampun alit ing galih. Bilih putra panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapura samangkila dadosaken putra ingkang soleh ngabekti tiyang swagamelan migunaken tumrap musa bangsanipun. Titiari kalenggan kalukar sedaya Sukertanipun dadosaken putra ingkang suci boten gadah Sukerta punapa-punapa kados putra liya-liyane pinaringan panjang umur tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwun Ibu. Sak sampunipun panjenengan pasrah putra panjenengan mateng kula saha sisihan kula. Wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati panjenengan? Sampun cekap kaki legeye. Sajak panjenengan wonten dalem tasih kathah pakaryan, Nggih. kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayune wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini legaya. Banget bengayati kula kaki legaya menapa ingkang kula sesuwun rinten lan dalu. Kula ndedonga menika nyuwun sok kapan aku iki diwenehi wiji marang Gusti ingkang akarya jagat. Wis dadi Dinten kasunyatan. menika kasunyatan. Senajan to menika namung putra titipan ananging bakal kula rengkuh, kula glontah kadya anak kula Kula piyambak. saka iku aku rak ya sekawit atur marang sliramu nampa jejiban iki samapta ing diri siyaga ing gati. Nggih. Aku nyengkerke wujuding janur ana ing gedhong pusaka kae. Lajeng Ya mbok coba iki pundhutno awit wis 7 dina 7 bengi kae lho badhe lawas. dipun kersake. Anjing. Bakal kula pendhetaken. Menika janur kuning ingkang wonten gedhong pusaka. Lajeng janur kuning menika dipun utus mendhetaken wonten keginaanipun menapa kagelegenge. Ora tak sileki kasunyatan Bapak Suhartono Ibu Siti Nurfaikira kae netepi adat ing tanah Jawa. Amangka ing tanah Jawa ki kebak adat budaya mengkuwerdi lan samudrana. Kang ateges janur tumapan ana ing tanah Jawa kae mengkuwerdi nur utawa cahya kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Tak paringi aji sanget 7 dina 7 bengi lawase tak sengkerke ana ing gedhong pusaka. Pamrih iki dina kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu supaya kalis rubeda nir ing sambikala. Dados menika badhe dipun kalongaken. Kaya mangkon. Sumangga kagelegenge. Ini legaya. Sak sampunipun Fikri menika dipun kalungi janur kuning. Lah kok pasaryane tansah cuploro tambah sumunar, tambah bagus, gagah pituksa kakelegene. Wis dadi kasunyatan sliramu mangerteni kahanan kang kaya mangkono kang ateges iki dina nur utawa cahya wis nyawiji ana ing julan ragane anak. Oh kados mekaten. Lajeng menapa saben-saben bocah ingkang dikalungi janur kuning menika saged cemlorot pasuryane kakelegene. Iku durung ngerti yen to aku kabeh iku mau kawujudan kaya mangkono. Nanging yen to wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa tan mokal kasembadan. Oh kados mekaten. Ini legaya. Kakelegene. Rening wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Ewang ngono iki dina nyeksena apa kang dadi wigati, aku bakal nglukar Sukerta putra. Anji kakelegene. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Fikri Saputra. Joko Lakur. Nggih pantes namine menika Joko Jelagur. Kasunyatan. Nggih bagus gagah piteksa.
lan ngabekti marang tuane anggih sampun jumbo Jumbuh lawan kahanan. Ini lega. Kaki legi. Nyawang anakmu sing iki dina ya sekedelok mengkas iki bakal akhir dewasa ya to. Lah kok gumregah rasa jroning ati. Kaki legi. Kepiye? Kula kok nggih sama pemikiran kalian panjenengan do kaki legi ya. Ingkang panjenengan karepaken menika panjenengan badhe ngupadi rejeki. Wis sak mestine merga iki dina sekawit awak dhewe iki ya cacah loro ana sakjroning rompok. Leres. Akeh tirakate kadang maeme ya Nggih. to. Duwe anak tanggung jawabe slot gedhe. Leres. Palilahmu tak kanthi ana ing kutha raja ngupadi pangupa jiwa, sliramu tak tinggal kelawan Joko Jlagur ana sakjroning serompok sawetara. Kepiye? Ananging kaki legi. Kula menika rak nggih dereng pinter babakan momong kula wentah njagi keselamatane Joko Jlagur. Yen to panjenengan nyarujuki, kula nyuwun kanca rawang kagem njagi keselamatane Joko Jlagur kaki legi nggih. Apa kang dadi sumlangmu iki dina ya wis tak mangerteni. Ning yen to iki mau nyembadani apa panjalukmu, ora kaliyo aku ora bakal njaluk pitungan tangga teparuh. Awit nglamur laku kahanan iki dina. Nggih. Mangerti Joko Jlagur duwe kadang tuwa papat cacah karamuju. Bakal tak wujudake pengarepanmu kanggo kanca ruang slim uga jaga keslametan. Nggih, disumanggaken kaki legi. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah alwama. Mutmainah. Allah gila kaya. Ayo toh, ayo toh. Kawujudan lumarep ing pengarepanmu ning iki dina kok kanggo pegling tongkakku ya. Kaki legi ya. Yen to sekawit iki mau badan halus tak cipta dadi badan kasar. Nggih. Ning sajake iki padha luwe ya. Ini legaya. Kaki legi ya. Kawujudan Supiyah amalan amalan mutmainah iki dina bakal njaga kadange anom Joko Jlagur uga dadi kanca ruang. Nggih. Budalku iki dina kanthi palilahmu nanging aku meling marang sliramu. Wonten menapa menika kaki Yen legi? to sewaya-wayah sakjroning rompok ana bebaya sliramu ra bisa muntasi. Nggih. Gedruk lemah kaping telundang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sakjroning rompok. Ngestakaken dawuh kaki legi ya. Wis saguh njaga kadangmu anom yer. Yen kaya mangkono jaga aja nganti rusak kedeping to. Nggih. Semangat terus selamat. Atas kaki legi ya. Sampeyan amarah anu amalan kemana? Sadurunge. Kaki legi ya pas para sedulur wong si Joko Jlagur. Tolong jogone. Kaki legi ya ngene pepungkur dela. Jogone supaya ora ana bebaya marang sedulur wong si Joko Jlagur. Sing ati-ati sedulur papa.
ati to. Banjur saiki Joko Jlagor ora ana katon. Coba undangan
Sapa ngerti Joko Jelagor kuwi ana ning gone pepungkuran. Coba golek ana supaya bisa sapet jagong. Kelawan kowe kabeh uga Nini Legeye. Kepareng matur Nini Legeye. Mutmainah. Dawuh. Arep matur apa kowe? Anggene kula saderenge matur. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah Nini Legeye. Kowe njaluk ngapura. Kok malah sansaya gawe tratapan ning atiku Mutmainah. Ana kedadian apa dadak kowe njaluk ngapura Mutmainah? Sekawit Nini Legeye dalah kaki Legeye anggene pasrah kadang alem kula. Ing mriki kula sampun kaluputan ingkang kathah Nini Legeye. Kaluputan njaluk ngapura Mutmainah. Aja gawe tratapan ing atiku. Sangsaya aturmu sing kaya mengkono kuwi. Bloko sutu wae Mutmainah. Ana kedadian apa janjane iki Mutmainah? Lupute kula sak menika amargi kadang arem kula sampun murca Nini Legeye. Ora bakal Joko Jelagor kuwi ilang Mutmainah. Halo apa? Sopi amarah. Nanti ana kedadian sing kaya mangkene. Nanti bisa Joko Jelagor kuwi Banjur rasa tanggung jawab kuwi di sedulur papa. Ngapunten ingkang kathah Nini Legeye. Kalau semono kowe kabeh matur yen to sanggup jaga keselamatane Joko Jelagor putraku. Nini Legeye Mutmainah anakku. panjenengan tansah kudu emut anggene paweling kaki Legeye rikala semana Nini Legeye. Putu sajroning atiku mikir nang di papan jenenge putraku. Yen tak aku mau kan ngeleng-ngeleng sisi boko sisi pauling kaki Legeye kuwi aku ora bisa Mutmainah. Banjur pauling sing karepe Mutmainah. Paweling kaki Legeye yen ana bebaya ana sak jroning rompok Nini Legeye tansah kudu ngejo bantala kaping 3 tansah direwangi nimbalipun asmanipun kaki Legeye supados enggal-enggal kondur Nini Legeye. Mutmainah Dawuh aturmu kuwi ngelengke Nini Legeye. Bener aturmu sing kaya mengkono. Bebaya sing kaya mengkene iki. Bebaya sing ngene iki mong kaki Legeye sing bisa ngudari bebaya iki. Ya Mutmainah, tolong ewang-ewangono ndedonga supaya ni sedulurmu anakku bisa enggal-enggal ketemu. Aku Nini Legeye bakal nimbali asmane kaki Legeye. Kanthi donga-dongamu kabeh kuwi. Kaki Legeye enggal-enggal ku. Nini Legeye. Menapa panjenengan menika anggenipun kudur mireng yen to kula nibali asmanipun jenengan. Semendal semlang jroning atiku sajak krasa iki dina kasunyatan aku bali merga nyawang pedhut limano sak mburi ropo awak dhewe. Panjenengan mangertosi. Kadang tuwa papaca sedih hatine sliramu tawang tangis kaya mangkene. Ana kedadian apa? Dados panjenengan menika mangertosi wonten pedhot lan mangan wonten sak ninggiling griya. Kasunyatan kaya mangkene. Kaki Legeye. Nini Legeye. Panjenengan sampun mangertosi yen to wonten pratandha kados mekaten Kaki Legeye.
nyuwun agung ing pangapunten. Sajak beda kaya padatan matur wae iki dina njaluk pangapura walaka apa kang dadi kedadian. Pratana ingkang wonten pamikiran panjenengan menika leres Kang teges wonten kedadosan dan rampok menika kagile kiye babakan apa niki? kagile kiye Joko Jlagur sakmenika Joko Jlagur manis Joko Jlagur kula ingkang lepat kagile kowe pun saguh Joko Andan kula ingkang lepat kagile kiye kula ingkang lepat amargi kula dereng saged jagi keselamatane Joko kowe mau murid teko Jlagur alon-alon jebul yo likat-likot ngene wae. Kongkon Joko kadang kagile kiye inlege. kula krungu sita kula menika dereng saged dados ibu Sesejak ingkang dulu kakakku. Aku malah minak jingko. Sandalku. Entuk kasunyatan. Kahanan kau yang mangkini. Gene iki dina aku ora duka. Apa jeneng sira kabeh ora mangerteni entuk kasunyatan iki dina. kula bakal ndedonga marang Gusti kang akarya jagat. Mugi-mugi anggenipun panjenengan goleki Joko Jlagur menika saged kepanggih kakek. Kaya mangkono cepedating donga. Sophia. Amal halu amalan kowe mon wae. Awuh hati legaya. Ora teges iki dina ora duka marang jeneng kabeh. Ning tambah bot sak uring pundakmu mergo baline Joko Jlagur ra kaliya jeneng kabeh kudu balikake pengarepan. Nggih, Mon wae ta. awuh. Kowe kang duweni aji kandha pangrasa lan panglimunan. Cucuking laku tuwiba ning pundakmu. Kowe kabeh memanu ana lakune mut main amrih bisa baline Joko Jlagur ana ing pengarepan bos kamu. Kula sapa iki? Iki dina kanthi palilaku. Enggal budal. Awuh hati legaya. Hamar halu amalan kowe mon wae. Awuh hati legaya. Ora nganti gantalan dina Minggu utawa Candra lagi sakedheping netra jeneng sira bali ing pengarepanku. Nggih. Ya gini, ora nggo kadangmu anom Joko. Kula ingkang menika leres ingkang nyidra kadang arep kula kaki legaya. Bagus, yen to kasunyatan mangerteni payaman gegiri sing pengarepan pangidra kadangmu anom. Nggih. Kawit ki badan sak cipta dadi badan kasar. Awuh. Bakal tak balekake dadi badan malus maneh supaya bisa kanggo kekuatan kadangmu anom sak dening karepane kewan. Awuh. Kula sapa iku nggih manjing jiwa lan ragane Joko Jlagur. Awuh hati legaya. Mandek satriya satriya tejo tejo laksana tejane wong ora katon. Kemlundung kok krikil malang manglir kanthi untung satosa ane marga. Yen to iki dina kasunyatan kewan gegiri sing pengarepanku iki dina bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasanama? Mir. Wong gedhe dhuwur Iya. tambuh marang aku ning tanah Jawa ya kene ora ana loro uga ora ana telu ya mung sawijine aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Gelap Seta ya aku Raden Gemba Ngamijaya balik kowe sapa wong gedhe dhuwur
wani ngridul lakuku semang dadi dasanamamu Sri Bathara Kala Gelap Sayu dasar kepranyata sira kepengin mangerteni sapa kang kama wani ngadeg pengarepanmu sesepuh ing tanah Plujo ya ora kaliya kakilegek kang dadi peparap Welah dalah yen tak sawang-sawang pasuryamu aku ora pangling marang swaramu kowe ape nglamur laku dadi apa wae aku Syekh kelingan sejatine kowe kuwi bocah ireng sakembaran cemene loko kang aran Raden Pentula Raden Tembung kakilegek ana paran aku arep dongengake sawetara mula kabeh padha didongakake nalika semono aku duwe gelar Senopati Agung ana ning Majapahit Gembong Kamijaya kang dadi aranku nalika semono ning Majapahit lagi keterak pagembluk sing gedhe esuk lara sore mati sore lara esuk tumekaning pati iso gagas waras yentuk tumbale bocah sak kembaran ireng cemani loko kang aran Raden Pentula Raden Tembung nalika semono aku bisa ketemu Raden Pentula Raden Tembung dheweke tak rembug karana aris ora gelem malah ndadekake peperangan sing gedhe bungah sak jroning atiku anggonku menang peperangan kelawan Raden Pentula Raden Tembung nanging aku lali Purwadasina aku wis diweling marang bapa guruku yen perang karo sapa wae aja ngasih guyu lakak-lakak nanging aku lali Purwadasina aku guyu lakak-lakak katon jemlorot ana sakjroning lak-lakanku dirangke dening Raden Pentul dipepes otot bebayuku aku rak duweni daya jaluk mati ora diwenehi mati malah didadekake reh-rehane Raden Pentula Raden Tembung nalika semono aku dipari papan panggonan ning alas roban dipari pangomben-omben ning rawa sedu diparingi jadang pangan titise Bapak Dame Bukawa pitu cacahe bakal jlentera siji boko siji kakilegek wis dadi kasunyatan iki dina ing pengarepanku kabeseting Gembong Kamijaya pawujudan Sri Bathara Kala Gelap Sayuta yen to iki dina apa kang dadi aturmu iki bakal medharake apa kang dadi jadang pangan coba iki dina wedarna siji boko siji tak todi apa Sri Bathara Kala Gelap Sayuta isih eling apa kang dadi jadang pangan kangka kaping pisan kakilegek yo Andar Beni sangang sasi 10 dina wong sing lairake ponang jabang bayine lahire barengi mletheke surya saka wetan kae kena darane bocah julung kepang utawa bocah julung wangi bocah kae duwe sengkala kakilegek yen ora diruwat sengkalane bakal tadah dadi kala mangsa julung wangi kae laire bocah barengi mlethek ing surya sak banjure Dar Beni sangang sasi 10 dina yen ana wong lahirake ponang jabang bayine anake lahire barengi tabuh 12 utawa barengi bedhug deng kae kena darane bocah julung sungsat bocah kae duwe sengkala kakilegek yen ora diruwat sengkalane bakal tadah dadi kala mangsa adeke dhuwur utawa mudune dhuwur sawetara julung sungsat Dar Beni sangang sasi 10 dina wong sing lairake ponang jabang bayine anake barengi anslupe surya saka kulon kae kena darane bocah julung sarap utawa bocah julung caplok bocah kae duwe sengkala kakilegek yen ora diruwat sengkalane bakal tadah dadi kala mangsa mudune surup utawa kae babakan sak badane mahrib sawetara julung caplok angka kaping 4 ning desa ngendi lan ning kutha ngendi yen ana wong duweni anak siji cacahe mbuh lanang mbuh wadon yen lanang kae kena dhewe bocah ontang-anting yen wadon kae kena dhewe bocah unting-unting bocah kae duwe sengkala kakilegek yen ora durat sengkalane bakal tadah dadi kala mangsa wis catur sik engko wedharake banjur kang panca wong sing duweni anak loro cacahe lanang wadon loro wadon lanang loro lanang kabeh utawa loro wadon kabeh
Yen bocah loro lanang wadon kae kena darane bocah kedana kedini. Yen bocah loro wadon lanang kae kena darane bocah kedini kedana. Yen bocah loro lanang kabeh kae kena darane bocah uger-uger lawang. Yen bocah loro wadon kabeh kae kena darane bocah kembang sepasang. Bocah kae duwe sengkala kaki legayek. Yen ora diwat sekale bakal tadah dadi kala mangsa kaki legayek. Banjur kang angka 6. Angka 6 wong sing duweni anak telu cacahe lanang wadon lanang telu wadon lanang wadon telu wadon kabeh utawa telu lanang kabeh. Yen telu lanang wadon lanang kena darane bocah sendang diapit pancuran. Yen bocah telu wadon lanang wadon kena darane bocah pancuran diapit sendang. Bocah telu lanang kabeh kena darane bocah cukil dulit. Yen bocah telu wadon kabeh kae kena darane bocah gontong mayit. Bocah kae duwe sengkala kaki legayek. Yen ora disewat sengkala bakal tadah dadi kala mangsa. Kang pungkasaning rembug. Angka kaping 7. Angka kapamungkas kaki legayek. Mula kabeh padha didongakake. Yen teka kulon kena darani ujar. Teka lor kena darani uni. Teka wetan kena darani nandar, teka kidul kena darani haul. Ujar uni nandar kal kae ora mandi saka ucape wong liya. Ananging mandi saka unek-uneke dhewe. Wong sing duweni ujar uni nandar kal kae ora ditepati janjine utawa wong lali. Sing lali ngruwat sangkalan bakal cegat dalan prapatan tak tumpes 7 turunan kaki legayek. Kaki legayek Ana paran. ning kene yo. Aku dina iki wani mlebu ana sajroning desa Gondang Manis Wetan kene. Sajroning desa Gondang Manis kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Suhartono dalah Ibu Siti Nur Faikiron. Bapak Suhartono kae dalah Ibu Siti Nur kae duweni anak siji cacahe lanang sing kena darani bocah ontang-anting. Sakwise tak tadah dadi kala mangsa tak grimah-grimah ora bisa lembut, tak ulu malang-malang ning gorokan rasane pedes panas prih kuwi apa sebabe kaki legayek. Bathara kala gelap sayu. Dasar kepara nyata. Sakjroning rompok kura kali apa kal gawemu iki dina wis dadi jamak lumrahe mangerteni yen to Bapak Suhartono Ibu Siti Nur Faikiroh kae duwe anak nandang Sukerta ontang anting. Nek goglok wis dadi jamak lumrahe. Ning iki dina apa uga Sri Bathara Kala lali lagi wae pangucapku medharke siji 6 panutup kae ana tetembungan sing lali-lali ora diruwat sengkalane bakal tak tadah kala mangsa. Yen lali-lali ora karuwat sengkalane bakal ndek tadah kala mangsa. Amangka iki dina Sri Bathara Kala gelap saita mangerteni. Bocah kae wis kinalungan janur kuning ning janggane. Apara tak paring ngaji sanget kang kae jabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges bocah kae wis karuwat sengkalan dadi bocah kang suci ora disengkala apa. Arep nek goglok iki dina mujur malang ora gawe adem ing sakjroning wadukmu ning gawe sengsarane sakjroning gokarbamu. Sri Bathara Kala gelap saita. Dasar kepara nyata. Nek mangerteni kanan kang kaya mangkono tak jaluk kanthi aris. Ora esuk ora sore. Aku njaluk baline Joko Dlagur sekawit. Yen to iki dina Sri Bathara Kala gelap saita mesti bakal tak sembah. Wah, lagi legayek Ana paran. sugih kendel bondo wani. Kowe wani jaluk anakmu sing wis ana sajroning gokarbamu iki. Apa pamitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala gelap saita jaluk bebono apa sagup pinangkani Sajak enteng sinangga abot anggone bakal mulungake anakku ana sakjroning gokarbamu. Ana tetembungan memayu hayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mung tinitah ing alam donya. Syarat-sarana baline Joko Dlagur yen tok ing donya iki ana kawujudan. Apa kang dadi panjalung bakal tak sembadani. Kebiaring donya bakal tak cepake uger aja njaluk tumuruning lintang kelawan rembulan. lagi legayek Ana paran. rungono gobokmu lan lekno mripatmu. Banjur Aku ora jaluk kebiaring donya. Ora butuhake mudune lintang kelawan rembulan kaya ora. sing nek karepake Anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma. Pinangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma.
sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji jajahe kowe sing kepisan. Angka 2 mori putih sak dedeg pengawe. Angka 3 beras sapitrah bumbu pawon sak cukupe. Ora esuk ora sore sing dadi panjalane Sri Bathara Kala Gelap Seta bakal mbok wujudi. Dina iki bakal utahke anakku. Sajak ngemu pralamtan dari panjalukan pitik seta mujudi jiwa raga kang suci kanggo ngedemke jadang panganmu gantine sadurunge waduk. Panjen bener. Yen to kasunyatan beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Yen to muri putih kanggo buntelmu sewayah-wayah madhep marang angkasa. Kawujudan apa kang dadi panjalmu atur supaya tanah Pluwu Jawa karo Gemi. Enggal utahno anakku lho sak ring kokar bab. Yen mangkono ora usah kesuwen. Saake anakmu wis ana sajuring gua garbaku iki. Mundur sak jangkah tampanono kae. Bakal tak tambani kandhang sekali. Ini lege ya. Enggal juga ranggonmu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa ya iki dina pandongamu aku bali kelawan anakmu Joko Jlagur. Joko Jlagur. Joko Jlagur anakku. Joko Jlagur anakku ketemu. Kaki legaya. Menika harus Joko Jlagur kaki legaya. Sisi sawetara apa iki dina samar marang jroning netramu yen to kasunyatan Joko Jlagur ing pangarepan. Leres menika Joko Jlagur anakku lo kaki Ora legaya. tak selaki yen to bungah jroning atimu. Nggih. Senadyan to sawetara anakmu kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap Sayu. Sri Bathara Kala Gelap Sayu to. Nanging rahayu saka Gusti awit wis kalukar sukertane bali kaya wingi uni tanpa gedhek ciri sawiji. Lajeng wonten bebono napa mboten Sri Bathara Kala Gelap Sayu to menika kaki legaya. Iki yo ana unen-unen ning marang tangga teparo sambatan wae yo dikeki ngombe. Oh, dados wonten bebono. Lajeng Bakal tak sebadani wong awit bocah Joko Jlagur ya bali kaya wingi. yo kados mekaten. Ini legaya damar Kaki mancung legaya. cinepet. Iki kabeh mung kanggo wadining awak dhewe wae. Nggih kaki legaya. Ananging kaki legaya. Kepiye? Sak sampunipun Joko Jlagur menika kepanggih. Sajak prenjak ganter-ganter wonten sak inggiling griya kaki legaya. Kakak sawang saka kaduan kae. Sajak Bapak Soekarno Ibu Kaki legaya. piye? Leres Bapak Soehartono. Ora pangling aku. Mboten pangling kula Ibu nggih Siti mboten. Nurfaidira. Nggih, Aku anak. kaget. Lah nggih kula nggih Pak kaget. jenengan niku lho kok ngaget-ngageti kula. Beto embur kok dhuwure wonten putih-putihe, Pak. Menika kok Lho, apa iku? menika pitik kemulan kaki legaya. Pitik kemulan tak kira apa ta apa aku kok ya wedi. Lah kula nggih Jane kaget. wonten wigati punapa Pak menika? Nggih kaki legaya ingkang sepindhah inggih menika Bapak Soehartono dalah Ibu Siti Nur Faikirah badhe silaturahmi wonten dalempun kaki legaya dalan ini legaya. Ingkang kaping kalih Bapak Soehartono dalah Ibu Siti Nur Faikirah badhe maringi bebungah utawi badhe maringi tetebusan anggene nyuwun konduripun putranipun ingkang kaparingan asma Muhammad Fikri Saputra kaki legaya. Dados sedaya menika minangka sedaya panjenengan Bapak Soehartono Ibu Siti Nurfaidira tumrap Nggih. basa sisian kula. Leres. Tetembungan tetebusan kang ateges netepi antepipun kalbu panjenengan sami sakeluarga anggenipun netepi adat sampun kalukar napa ingkang dados sedya wigati Nggih. linambaran kanthi kang ikhlas dipun sedakoi. Nggih. Sampun ikhlas Pak. Ampun. Ibu nggih ikhlas. Badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sakeluarga. Coba kaya tampan. Sekawit pasrah sedekah sampun kula tampi titiari kalian pun badhe ngajak kondur putra panjenengan. Nggih. Jane wonten wigati punapa Pak enggal-enggal kemawon.
Badhe kula selamaken mangke dalu. Oh, badhe dipun hitanaken. Kula saged muji anggenipun samangke Muhammad Fikri Saputra lampahi hitanan lumampah kanthi lancar lujeng slamet kali srupita nireng para pinaringan enggal dangan wangsul malih wonten dampar tulangan. Amin. Nuwun sewu Bapak, mriki kula badhe dipanggung janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Bapak tuwin Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sak ngandhapipun bantal utawi kasur. Anggenipun biasanipun putra panjenengan sare. Selanjutnya pasar dinten utawi gangsal dinten. Nggih. Sabaran gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun mili. Nggih. Kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngwak wujuding janur, nanging aku ngwak sengkalane anakku ontang anting. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3. Nggih, kapara saya saged leres dadosaken putra ingkang saleh. Keluarga slamet sedayanipun. Nggih. Mriki sampun dados anak kula. Kula paring jejuluk Joko Jlagur. Jangkepi syarat sarana Bapak tuwin Ibu, latur nimbali Kang Putra. Kula paring tulodo, Pak. Nggih anakku Muhammad Fikri Saputra Joko Jlagur. Nggih anakku Muhammad Fikri Saputra Joko Jlagur. Pak. Nggih anakku Muhammad Fikri Saputra Joko Jlagur. Halo Bu. Alhamdulillah sampun menawi dados wigati panjenengan semoga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah mugi leres sedaya wigati kaijabah keluarga panjenengan tansah pinayohan keselamatan kaberkahan Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak tuwin Ibu putra panjenengan pasrahaken dhumateng Bapak tuwin Ibu malih. Nggih. Yen pangestunipun Bapak Ibu damel jimat paripendhayan kasantosan tengah. Iya. Bapak Suhartono, Ibu Siti Nurfaikira, purnaning pahargyan kota Sugeng dereng kondur tumuju bidal mesawa sang rahayu. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Suhartono dalah Ibu. Menika wonten werdinipun menapa lah kok isine wonten beras kuning, wonten kembang taman, wajit, kupat lepet lan godhong alang-alang apa-apa dalah godhong. Yen awak dhewe iki urip bebrayan ana ing tanah Jawa, kebak adat budaya mengko werdilan samudana. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane embor. Awak dhewe wajib gemborake to ngandhakake marang tangga teparo ana ing Gondang Manis Wetan. Yen to Bapak Suhartono Ibu Siti Nurfaikira kae wis nglukar Sukerta putrane. Lajeng beras kuning menika werdine. Ngeneng-ngenengake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sekalane anakku iki dina wis kasembat. Lajeng wajib menika kagelege. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake maringi jeneng ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Lajeng kembang taman werdine menapa? Bapak Suhartono Ibu Siti Nurfaikira kae ora lali marang kadang tuwa papan cacahe kapara-para nabi, para rasul, para wali wonten Mekah Madinah tanah Pluwu Jawa bil khusus kaki banyangi daya sofi belah ana ing tlatah Gondang Manis lumeber ahli kubur jaler lan estri. Lajeng menika lho kagelege wonten kupat lebet werdine menapa? Bapak Suhartono Ibu Siti Nurfaikira kae nggih duwe hajat lan duwe gawe iki ngrewohi marang tangga teparo. Nggih. Ora bisa ngeki apa-apa, njaluk pangapura, mung tansah ndedonga lemah teles muga Gusti Kang bakal. Wonten godhong alang-alang, godhong apa-apa dalah godhong luwih werdine menapa Kakek? Yen to Bapak Suhartono Ibu Siti Nurfaikira kae wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun supaya ora ana alangan apa-apa kali Surbida ing sambikala sak badane duwe gawe to hajat kae kaluwihake kajembarake rezekine ora sasmitane godhong luwih kang ateges luwih lebih sembarangane kae. Nggih menika ingkang pangpungkas wonten kupat luar kagelege. Kupat lan mujudati cara
Luatan undangan tinggi dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa sineksen para malaikat Allah. Para nabi, para rasul, para wali wonten Mekah Madinah tanah Blujo abil khusus kakidanya ingkang sami wilayah wonten ing tlatah Gondang Manis. Ugi dihangetreni para pamirsa kakung Semowana Putri tinampi ing dinten Kamis wage malam Jumat Kliwon. Kanthi piwosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka sana wa subhanahu wa taala Allahu Akbar. Dasar kepara nyata mesti bakal tak sembadani apa kang dadi panjaluk ning iki dina sadurunge aku bakal njaluk pitungan pesatku. Sanggo kaki legaya Kaya mangkono sajroning rina lan wengi Sri Bathara Kala Klap saya tak menjaga slametane daleme Bapak Suwartana Ibu Siti Nurfaidina. Yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor, tak papak tak balik nang alor, bebaya kuwi saka wetan, tak papak tak balik nang etan, kang ngridu saka kidul, tak papak tak balik nang idul, kang bakal tumama saka kulon. tak papak tak balik nang ulon. Jer papat wis wadhep ing atur Sri Bathara Kala Klap sayuta njaga keslametane daleme Bapak Suwartana rina lan ento ngisor lan dhuwur tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sapa seta wujude siji cacahe. Mundura sapcak bakal tak pinang. Bakal tampani kaki legaya. Muga-mugaten laksana dicara ing kalenggahan paharyan punika. Matur suwun sanget dumateng para lenggah kakung Semowana Putri ingkang sampun hangesteni adicara kalenggahan purwa madya tek ing wasana rahayu ing Wikara. Kula sakadang saking keluarga Sandiwara Banungan Wahyu Putra Wijaya nunggu ing samudra pangaksama tata wicara tata busana tata raga kurang resepaken penggalih panjenenganipun para lenggah sepisan malih nyuwun samudra pangaksama asa santri Jaya-jaya Wijayanti rahayu kang sami pinanggih lestari widodo kalih rubeda dereng sami kala nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.